Sahur. Menune karo apa, Pak? Walang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahur, guys. Karo walang. Mantap. Arifin tak kei. Serenek sing tak kei, tak pangan dhewe. Jablek wis ngisor-ngisorno. Bismillahirrahmanirrahim. Simbah pindho iki mau. Wah, enak ae. Gak sampai apa-apa. Harga walang, harga mas. Aku pakai daging niku, gumun, gak gumun. Nek walang. Walang tong. Nikmate mbah. Potong jablek ngantek monto-monto. Tapi walangnya gak kayak piye ngono ae. Walang tong. Tak sampe. Sambel kecap. Dari Pak Dokter gak oleh man sambel. Beda. Dokter gak oleh man sambel. Kembut-kembut, Pak. Jadi ki man walangnya enak mbek sego tok wae. Rasane dadi gak ilang. Tapi nek dikek sambel ngene rasane ilang. Rasa walang. Enak walang tok. Ibu neh ya. Alah keren ae. Ini pol. Ya Allah. Adek dame simbahnya. Pak. Cek dame simbah. Timbang ra tau celuk dik tak celuk dik dhewe. Pengen telu.
Matur nuwun Gusti, saya diparingi umur dawa, iso ngrasakno walang. Matur nuwun ya Allah Gusti, matur nuwun ya Allah. Hmm. Simbah ping 3. Imbah ping 3 lur. Timbang tanggaku moh ya tak sikat dhewe. Ya wong enak ya. Wis mbok kaya apa-apa mah. Enggak. Jadi walangku resik lur. Lah sih cek tetep kandil. Dipangan lek damai lep. Wis ranggo sambel. Kene rasane meneh gak sambel. Ambiar. Jadi mak walang sih walang itu. Dek ngene gurune kenger. Malang saiki bualeni neh. Ya Allah. Ya Allah Gusti, engko nek bar diparingi mangan paring sehat ya Allah. Wis nang nyari punya Pak. Arepin korene Pak tak goreng. Wis sahur-sahur nggone mbuke Popi kok. Mbok edak yo mah. Paling ora sahur kadang. Enak ngiler. Panganan yang krituk nang cangkem dames. Leh. Apa iki kemah-kemah. Kuwi ngono mbah apa? Mbah rupa apa? Winuk nggih tenan kok. Tenan. Wis to. Oh, iki lho aku paman restoran iki mbok kei daging, mbok kei ikan, mbok kei enek walang. Upo tontung. Ya wis kuwi tak mangan. Ora sampe kei neko-neko. Nek putul aku gak patek nget. Ijek kalau putule. Kangen Mas Suryo. Dek wong kono dek diceplusi ngono ya Allah. Ngono ki bagene wong yo enak ae, tapi ora aku mangan ki ben yo enak. Yo jijik. Tapi nek walange gak biar enak tenan. Utang kita dibuat mur ngamuk aku. Sotang larang-larang. Mbak buake kok sotang dhewe tak buak ngono. Macem-macem kuwi. Sotang tok piro gak wis 3.000. Buak duit 3.000. Jadi walang iki ngono. Nek wong godhong iki resik. Gak palet ngono.
Maksudnya nek dibuat telek ini gak pahit, gak getir. Jadi lah mangan telek. Terus jare buyane matane melorok. Gak wedi lek matane melorok. Oh, alah. Sing mane malah mbae melorok, Bu. Iki sak tangan iki. Dagingnya akeh. Abang non. Kuning-kuningnya telur. Tapi walang iki ketoke gak patokan ya. Piye yo menurutku? Gak patok gurih. Mergo iki apa walang anu ya ingon. Beda mbek walang kayu asli. Wah, rasane iki lho. Enak tenan. Iki rasanya hampar. Yo walang ngono ae lah. Lagu kira-kira dibiduki kok. Nek walang kayu asli ngene nenggok nemplok-nemplok nenggok wit-wit jati ngono. Wah enak kan. Tapi kadang nek walang sing ngono kuwi, walange kuwi enek sing gedhi, enek sing cilik, enek sing ndumbek ngono. Kadang nek gak beneran enek walang jenggur apa walang apa ijo lah dibiadok kuwi. Apa beduren. Nek iki walang ternak. Iki walang ternak iki, wis ketara iki. Merajak. Oh enak. Wayang kayu asli, wah. Rasane wis. Iki wis imbuh ping 3 kok ngene kok. Lah kok imbuh ping piro? 100. Nek dipangan mbek ini tok wis enak ngger. Nek dipangan mbek ambek kecap. Lambur. Regane piro 135. Lek iki bisa anu apa jenenge di denane gelem ngirim. Jane lah 135 ngger kirimane wis piro. Lah sing goreng kok gak untuk bathi lak sekilo 250 tak kowe gelem. Gak usah kasam buatok walang gak usah. Ngomong walang wis. Arep buatok walang gak wis jare las. Larang lha piye engko 135. Engko gorenge gak mbok opahi. Gorenge mbek bumbune piro 15.000. Lah ongkire piro kuwi? Ongkire nek nang Hongkong piro, Pak? Iso iki digoreng garing, kudune digoreng garing, Ger. Oh nek gak digoreng garing, engko ndekne apa jenenge? Ngene didang, umpamane didang terus di apa jenenge? Di apa kuwi lho. Dipeme. Bar dipeme digoreng. Terus anggar dikirim. Jadi gak jamur. Wedine nek jamur Ger. Tapi nek sing goreng-goreng yo gak. Enak ya. Mbak enggak kasih nang. Walah aku enggak sak tumpung ya. Gak kapok. Gulune ndek ngene gak kapok. Enak juga. Tak benar jeruk. Enggak enak. Asin. Wis asin diwasin mbek mut. Langsung bener rong rasuk tambah uyah.
Kayaknya aku dia plus ya. Nah, kayak tak pamit sego wajin. Hmm. Ya Allah, alhamdulillah. Banyak duduk ya. Dan ini kok tahu gawe tah apa gawe apa iki lho kan. Awak ngene iki lho nggir. Ini gak tak pangan duwe tok. Sambel iki yo enak gitu. Sambel. Enak kabeh. Sore mangane rontok krasa. Kalau oblok-oblok enak nggih. Aku wedi. Oblok-oblok jenenge apa? Jangan gethik walah litrek-litrek. Aku wedi nggih awakku. Nek ngene iki ngono jek walah. Gak pateko. Sampe tak gewencer oblok-oblok nggih. Lempok awakku. Rek 3 dina 4 dina aja dipangan lho. Piye? Lah kuwi sewindu malah kok kaya mangan oblok-oblok ku sewindu. Lu oleh panganan kaya restoran ternama. Enak ra baru yo digorengno kayak lengo sithik-sithik goreng sreng. Goreng terus diengkek nenggo apa jenenge gulung didang enting-enting noneh. Lara ndulit e kaya mangan bagus. Mangan nek gak berlebihan iki ora apa-apa. Kan mangane nek rasa enak kan berlebihan, semua itu faktor berlebihan. Jadi kerasa enak wae. Ini gak iso. Padahal kok manualang ini berlebihan ya iso menimbulkan kolesterol. Maka saya mau membuat jeruk biar tidak dan lemak-lemaknya tuh akan luntur. Nah, semacam itu pemirsa. Naik pol pemirsa. Ya Allah, Gusti, masyaallah. Aku ndek kae ndek cilikan ki malah ora tau mangan ya. Lah wong larang regane kok. Nek jek entung ngono ki jek golek ki, nek walang ngono ki mbok wis gak. Nggon kuwi keluarga sing sekiranya gak ngeragas ndek. Justru ngeragas-ngeragase malah do ndek dhuwit ngene iki tak kandhani. Wong ora duwe mak kuwi panan cikaran sakmene lho nggih. Sakmene ngono iki kelakno apa? Krai ngono ki nggih, krai murah cacah, lawahe balur dikoki santen. Wis ra tau keluargaku neko-neko tok mangan tung kemerap ya. Tuku ki untung panganane wong sugih nggih. Golek dhewe. Mak kuwi ra tau neko-neko, ora tenan nggih kan. Gak tahu ya Allah. Paling pak aku dikelakno asem ki yo mau dibuak muring-muring. Kelakno menir dibuak muring-muring. Jadi kilo deh. Asam. Tenan kan? Ora tahu. Pengen gawe peyek ki beras diulek mungkin ya diulek mungkin. Terus dikei klopo digoreng. Mari mati kerupuk gendar nenggone lek ros kuwi ngata apal. Wis engko nek nenggo anu tuku kerupuk nduk ngono. 500 apa 250. Yo mak ngono iki lek ros nggo
kerupuk urung garing ngono iki cek mentah-mentah digoreng. Walah ngono wis enak ra karo-karo. Ora tau mangan entung tek walang iki. Oh alah. Asami panganan entung walang ki larang nggih ya Allah. Iso tuku iki lho iso dadi bojone Japrik. Aku dodol iki urung pernah nggih man walang. Melok war iki. Cekelan dhuwit ibarate yo. Wong dodol sing nyekel dhuwit aku ae ape tak tuku apa ya karek aku. Aku iki dadi wong jujur ngono yo. Celengan wis akeh ngir melok Mbak Yuki. Pokoke yo ngembangno le dodol ngono. Dagangane berkembang mungkin seneng Mbak. Nek mangan neko-neko. Iki angger mulai aku nggawa kerupuk rontokan nggawa apa ngono kuwi dibiji kok. Rasa kakak. Duh, lek kuburan nggone ndekne kek man. Dulur pamane kek dhuwit iki makku iki ya. Dhuwit ini tak kek 1.500 mbok 1.000 ngono iki ya. Ora wani nggih aku nggo dhuwit, dodol ya wis ngono. Terus cekelan dhuwit ngono. Lah. Paling ngono ki nek ndekne apa jenenge bar ko Semarang ambek kanca-kancaku ngono. Ya aku sering aku ngene lah nggih, aku sering berbagi mbek kancaku. Ngono ki aku yo mangan apa jenenge nek ngaran bubur ketan ireng ngono ki ambek Nani Sarti. Lah yo pokok Yati aku Ening ngono ki Dining ngono ki do nenggok pulo ayo mangan. Ki aku sering dek ngebosi nggih sama. Aku dadi wong melarat tapi jiwaku ki gak pernah yo ngono kuwi. Seneng aku mbok piye. Dari mudaku aku ngantek diseneni Mbak Yuku. Nak sore walah. Ngebosi. Aku yo meneng ae. Rumangsa dhuwit ndekne. Aku ki rumangsa buruh tapi ora dibayar. Golek ilmu, golek kepinteran ngawula. Dikeki mandek nih mikire yo ngene nggo ngopeni adik-adike ya. Adik-adik do pinter dhewe-dhewe kok. Adik itu pinter-pinter. Las sih malah dikongkoni wong mubeng, mogi dikongkoni wong ngarit, dikongkoni mek banyu. Orang jaga. Makku yo pinter dodol. Lah makku ora nganu ora apa jenenge ora mergawe dodol serabi lah ngopeni anake ndek niki. Ngopeni adik-adik apa. Wong wangi dadi bondo ndek niki. Wong sugih ndek niki. Dadekno wong tenang. Pakku ki duwe gabah ngono nggih. Gabahe doli nduk. Nek mbok dodol mbok Semarang didoli kabeh. Lho, wis ngono dadak man kemalingan. Nembiro ngono nggih. Aku kemalingan, Pak, dijoli dhuwit wong terus dhuwitku ilang. Dolo sapedhus, pedhus yo nggone ngopen nggone wong ngono kuwi, entuk opang didol ndekne. Oh alah. Didol terus ngantek tekan saiki ngono nggih. Ngantek tekan saiki. Pak kowe ngedol ngono. Ya ngantek tekan saiki lho, ngantek dadi juragan kuwi. Ora ndek uncek pilek kok. Melok mbok di kuwi. Diusir mbok diku kuwi dadine gak ndek uncek pilek. Pakku ki anake akeh. Duwe gabah. Lek ngono ku lungger buruh nggone carik. Ngono ki sawah carik. Ngono ki dilalah ya metu nggir. Ngono ki duwe akeh, mbok pirang sak ngono kon ngedoli. Nyanduk nek dodol nduk. Pak kura nek Mbak Yuku ki keterampilane dodol. Yo hati-hati ngantek saiki nggir, malah adik-adik do bangkrut. Mbak Yuki kelas 2. Kelas 2 pinter banget. Otak anake wong pinter yo pinter nggih. Asline anake Pak kuwi pinter-pinter nggih sekolah yo pinter ranking kabeh sampe. Tapi berhubung anak wong ora duwe nggih ra iso nyekolah anak dhuwur dadi enek sing dadi ngene, enek sing dadi ngene ku yo pada garis sing nggih. Mbak Yuki ki bukannya wong jahat ora jahat Mbak Yuki yo cuma didik ngono kuwi lho. Ketat. Kudu ngene.
Aku ora pernah ya seteng panen nyinggahno dhuwit lho nggih 2000 3000 kadang lho 5000 nek akeh iki 5000 iki tak kek nenggo buku ngono iki. Ngono iki kanganku pik butuh apa ngono yo. Aku apa di Jakarta mes sing mau kuwi. Iya. Jadi jaluki aku ora Mbak Yuku iki gak gelem jaluki. Yo, kalau duit nunggu anu buku nek mbok sangu. Jakarta gak kerasan balik neh. Mulih aku apa nang Sumatera mes. Yo. Ngono ku aku eling ae dhuwitku bingung niku eling ae. Ngono ku yo ora dibalekno. Yo ora bolak. Aku iki di dhuwit iki 3000 2000 angger bar lunga ngono ku ijek ngono kuwi. Dhuwit ijek ora nek ijek ngono tukokno kencur, laos, salam. Disangoni pira nggih dhuwit sangu pira 900 mbok 90 ngono lali ya jaman kae. Wis entuk blonjo ke Semarang ra karuan. Oh aku umur sedini mungkin kolakane wis ora trimo kowe ngono nggih. Yo gemblengane Mbak Yuku ki mau. Aku tanpa opah ya, tenang ora speser sepicek pun aku tak jipuk. Ngantek urung jaya ngantek jaya aku gak mikir aku ya kesam mikir bondo pengen duwe gak iki mbok piye kok goblok kok jan kan iki goblok kok pengen nyelengi terus melok Mbak Yuku balah ora gak enek wis duwe panggonan sakmono kuwi dari berkat perjuanganku karo Mbak Yuku mau ditutul yo nunggu wong-wong ku emper-emper ya terus dikek enek nggon didul dulu terus manggon nanti aku serah pinter nanti aku dikek dagangan dhewe yo nang andenge dhuwike ya anu kan tuku kan mubeng karo mubeng jadi aku sisa ngedol dhewe yo ngene iki adol dhewe yo jungok ngene iki wis dek-dek nek juarane Mbak Yuku ya wis pinter tinggal lunga nang Semarang ulah dodol dhewe mes ya lah mbok bener mbok ora ora pokoke aku gak urus masalah pinter goblok iki gak roh Semarang sing sanding-sanding Mbak Yuku kaya kanca-kancane Mbak Yuku iki pinter lho ndo anu saon iki saon iki Yukis yu sapa kan yu sapa lali aku bala-bala wis do meninggal semuanya terus tua-tua didamis alah akeh bala-bala gitu ya sama cerita zaman kae cerita nek gak di pengalaman gak sah cerita wong iki dikek pengalaman elek iki bakal dicerita oh iya cerita elek iki bukan suatu apa jenenge senonoh kono gak maksud iki wah cerita elek kayak gak iki adalah pengalaman hidup wong kae kalau elek gak itu adalah pengalaman hidup wong elek ya aja mbok anggap wah kayak pengalaman elek gak ada pengalaman yang sekiranya nek pikir iki so wah pengalamanku dek kayak gini pengalamanku dek wah japik blebuki kopok wis ngene guys wis berwara jangan singgalan tidak rezekine jangan play. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.